Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kadang kinasih, mugi sedaya tansah manggih rahayu wilujeng. Dipun tepangaken kula sakonco mahasiswa pendidikan Bahasa Jawa Kalih 2019 Universitas 11 Maret Surakarta, kelompok KKL Mandiri Kabupaten Sukoharjo. Ing kalodhangan punika kula sakonco badhe sowan ing Kraton Kartosuro. Kraton Kartosuro inggih punika salah satunggaling wisata religi lan budaya ingkang mapan ing Desa Ngadirejo, Kecamatan Kartosuro, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah. Kangge tindak ing Kraton Kartosuro punika, kita sedaya saged nitih sepeda motor utawi kendaraan pribadi sanesipun. Dene margi tumuju papan punika sampun sae sampun aspalan satemah aksesipun gampil. Jarak kraton saking pusat Kabupaten Sukoharjo watawis 2 km kanthi wekdal kirang langkung 40 menit. Dene rute tumuju papan kasebut inggih punika lumantar Jalan Raya Wonogiri Sukoharjo, lajeng tumuju Jalan Raya Gatak Ngawok, lajeng Jalan Brigjen Katamso ing Kartosuro. Kraton Kartosuro dipun damel jalaran Balelan Trunajaya ingkang kasil nguwasani Kraton Mataram Islam wonten ing Bantul nalika pamerintahan Amangkurat setunggal, inggih punika putranipun Sultan Agung. Awet pambiyantu VOC Balelan Trunajaya kasil dipun tumpesaken lan kraton dipun rebat malih. Ananging kraton ingkang sampun dipun kuasani mangsah dipun anggep ical wibawanipun. Lan sampun ical wahyune dados kedah pindah wonten papan enggal. Lokasi kraton ingkang enggal wonten ing Wonokerto utawi Hutan Kerto. Kraton dipun damel wiwit Januari 1618 lan pungkasanipun ing 11 September 1618 utawi namung kanthi wekdal 9 wulan. Sasampunipun Amangkurat kalih mapan ing Kraton enggal, daerah kraton kasebut dipun paringi nama Kraton Kartosuro. Nama kasebut asalipun saking sebatan alas Karto, tegesipun sejahtera lan makmur, saha tembung suro kang tegesipun wani. Ing warsa 1740 gangsal kadadosan Balelan Raden Mas Garendi utawi Geger Pecinan. Lan Pakubuwana kalih boten kersa malih ing Kartosuro amargi kraton sampun dipun jajah dening musuh. Satemah sampun boten wonten wahyunipun malih. Lajeng dipun pindah dhateng wetan kanthi ngwalik nama papanipun dados Surakarta ing warsa 1740 gangsal. Kartosuro sampun boten dipun anggih malih minangka kraton. Satemah boten kaurus malih. Wonten ing periode Pakubuwana sekawan dipun dawuh kangge madosi malih kraton lawas ingkang dipun tilar. Warsa 1811 kraton dipun temokaken malih kaanan kados wana lan kathah menjangan. Menjangan kasebut dipun damelaken kandhang ingkang sakmenika dados Kopassus Kandhang Menjangan. Wiyaripun kraton antawis 2,5 hektar, 1,5 hektar dados makam lan 1 hektar sanesipun dados sekolah, masjid lan dalemipun juru kunci sekalian keluarga. Saking dawuh raja, petilasan kraton dipun dadosaken makam ingkang naminipun Hastana Patilasan Kraton Kartosuro. Ingkang dipun sareaken wonten mrika inggih punika Trah Sentana Kraton Surakarta. Saking inggil piyambak wayah Pakubuwana Sanga, Buyut, Canggah lan Wareng. Ing sisih kidul dipun pisah dening margi ingkang monta antawisipun Trah Sentana lan makam keluarga juru kunci saha warga. Makam ing sisih ler kathahipun makam kina watawis 1811 kanthi titikan kijing saking marmer lan sela alam. Makam ingkang khas inggih punika kagunganipun makam Bandara Raden Ayu Adipati Sedah Mirah. Inggih punika garwa ampil Pakubuwana Sanga. Panjenenganipun piyantun estri, ratu lan panglima perang apangkat adipati. Minangka pakurmatan dipun damelaken kijing marmer saking Itali. Ing wekdal punika pasarean wonten ing Kraton Kartosuro sampun boten dipun ginakaken malih. Amargi wonten Undang-Undang Cagar Budaya Nomor 11 Tahun 2011 ingkang larang wontenipun pasarean enggal ing kompleks Kraton Kartosuro.
Ing wekdal punika Kraton Kartosuro dipun ginakaken minangka wisata religi lan kebudayaan. Tetilaran ingkang wonten ing Kraton Kartosuro ingkang kathah menika awujud pasarean. Ananging wonten ugi tetilaran sanes inggih punika petilasan papan Palerman Ratu ingkang saniki dipun tandai kalian kalih selo ageng lan tembok jebol ingkang dados saksi kadadosan geger pecinan. Ing padintenan lingkungan keraton dipun ginakaken dados papan gladhen kangge pencak silat saking maneka warna perguruan. Ing lebet lingkungan keraton wonten sekolah pagi, sekolah dasar Islam Muhammadiyah, lan sekolah sonten Madrasah Diniyah Muhammadiyah. Ing wekdal pandemi Covid-19 menika Kraton Kartosuro tasih dipun bikak kangge umum. Kraton Kartosuro bikak saben dinten wiwit tabuh 8 enjing dumugi tabuh sekawan sonten. Tamu ingkang badhe sowan wonten Kraton Kartosuro namung perlu lapor kalian juru kunci lan ngisi buku tamu saha paring arta kangge dana kebersihan sukolilo. Sumangga kanca-kanca ingkang badhe sowan wisata religi utawi amung badhe tilek kados pundi kahananipun saged langsung pinarak. Lokasi ingkang nomor kalih inggih punika Gunung Sepikul. Objek wisata Gunung Sepikul mapan wonten ing Desa Tiaran, Kecamatan Bulu, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah. Jarak saking pusat kutha Sukoharjo tumuju Gunung Sepikul watawis gangsal 12 km kanthi wekdal kirang langkung 3 menit. Rute ingkang gampil saking pusat Kabupaten Sukoharjo inggih menika lumantar Jalan Utama Sukoharjo Wonogiri mengidul. Sasampunipun dumugi Terminal Giri Adipuro, kalajengaken melampah arah ngulon ing margi Ageng Wonogiri Klaten. Salajengipun derek arahan plang ingkang kadamel ing pinggiran margi. Rute punika saged ugi dipun akses ing Google Maps. Kita sedaya saged nitih kendaraan pribadi kangge tindak ing papan wisata Gunung Sepikul punika. Marginipun ugi sampun sae. Ananging menawi sampun dugi ing daerah parkiran, wisatawan kedang lajengaken lelampahan tumuju puncak kanthi melampah lumantar margi alit saking siti saha saking selo kados dene margi tumuju puncak gunung ing padatan. Kangge tindak ing objek wisata punika, wisatawan namung kedah maringi dana sukolilo kangge nunjang fasilitas. Lan bayar parkir kendaraan kemawon inggih punika Rp2.000 kangge sepeda motor lan Rp1.000 kangge mobil. Wonten satunggal legenda ingkang ngrembaka ing objek wisata punika. Gunung Sepikul tasih wonten gegayutanipun kaliyan Bandung Bondowoso. Masyarakat ing daerah mriki pitados menawi selo-selo ageng ing papan punika inggih selo ingkang dipun ginakaken Bandung Bondowoso nalika ndamel Candhi Prambanan. Rikala Bandung Bondowoso badhe nggarwa Rara Jonggrang, Rara Jonggrang nyuwun syarat supados dipun damelaken candhi cacah 1000 wekdal setunggal dalu. Ing candhi ingkang kaping 999, sela kangge mbangun candhi punika sampun kapikul dumugi Dukuh Tiaran. Amargi siasat ingkang dipun damel dening Rara Jonggrang kaliyan warga Mbaseng, adamel alam ketingal kados dene sampun enjing supados Bandung Bondowoso gagal. Bandung duka lan sela ingkang sampun dipun pikul kala wau dawah. Lajeng kangge njangkepi cacahing candhi, Rara Jonggrang dipun kutuk dados candhi kaping 1000. Awit saking kadadosan kasebut papan punika dipun sebat Gunung Sepikul. Ingkang narik kawigaten wonten ing Gunung Sepikul inggih menika kaendahan alam arupi pandengan saking inggil. Bibar melampah tumuju puncak, wisatawan saged nyawang endahing swasana sabin ingkang wiyar ugi barisan redi Gajah Mungkur ingkang panjang ing sisih kidul. Menawi nembe boten jawah, wisatawan ugi saged nyawang kaendahan srengenge sirep ing wekdal sonten. Objek wisata punika dipun kelola dening masyarakat lan Karang Taruna Desa Tiaran. Kajawi kangge wisata biasa, gunung punika saged ugi minangka objek kangge foto prewedding. Para calon temanten ingkang badhe foto namung kedah mbayar dana Rp100.000 kemawon. Dene rumiyin papan punika ugi dipun angge syuting maneka warna film sejarah kadosta Saur Sepuh, Wiro Sableng, Wali Songo lan Bandung Bondowoso. Saklaminipun pandemi, objek wisata Gunung Sepikul tasih dipun bikak wiwit tabuh gangsal enjing dumugi tabuh 6 sonten.
Ananging asring dipun emotaken petugas supados saged mandhap ing tabuh gangsal. Amargi ing papan kasebut dereng wonten panerangan. Kangge kanca-kanca ingkang badhe tindak wisata ing Gunung Sepikol mugi saged dados referensi. Mekaten ingkang saged kula aturaken nglenggono kathah kirang anggen kula matur, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini kan nggak ada tiket masuk juga. Yang dimakamkan di Kartosuro ini adalah ada 2 kategori, ya, dibagi 2. Yang pertama itu adalah makam dari para Trah Sentoro Keraton Surakarta, mulai dari ujung yang paling atas itu ya, ada bangunan yang ada. Itu wayah PB9. Kemudian wayah Buyut Canggah Wareng. Nah, turun ke 5. Yang ke kiri itu adalah umum. Jadi makam keluarga juru kunci atau masyarakat sekitar lingkungan di sini yang ikut dimakamkan di Kartosuro nderek juru kunci gitu kan. Cuman ala kadarnya kita mau ngasih berapa kan nggak ditarik juga. Mungkin cuma itu, kalau masalah fasilitas ya sebanding lurus sama apa ya, sama tiket masuk kita lah. Kalau kita nggak ngasih tiket masuk ya Pikul ini sejarahnya tuh dari ini Bandung Bondowoso sama Roro Jonggrang. Menikahi Roro Jonggrang, dia meminta 1000 candi. Dikira Bandung Bondowoso dia udah terlambat, akhirnya candi ditaruh di sini. Asal mulanya begitu dari sejarahnya.